ngujiwat sak bawane. Ya, kaya ngono. Bu Sukesi Rahayu. Ya, Apa? Duh Nimas Mustika ning Sadurunge langgam Bukesi coba mewakili kanca-kanca Waranggana lan Pengrawit kira-kira arep matur apa marang keluarga besar Kecamatan Banyumanik ing bengi iki ingkang tasakuran hari jadi Kota Semarang. Monggo Bu. Kula ngaturaken ingkang tanpa upami dene sedaya warga masyarakat Banyumanik khususipun segenap panitia tasih peduli mencintai budaya wayang kulit yang ternyata ini adalah salah satu warisan budaya leluhur yang adiluhung saengga dalu niki kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi kanthi pagelaran wayang kulit dalu menika Kota Semarang ingkang dalu menika nembe ulang tahun mugi-mugi semakin sukses dan semakin maju ke depan. Amin. Matur nuwun. Amin. Nggih, luar biasa. Lah ngendikane Bu Camat ki taun ngarep wis pensiun. Nggih. Camate sapa wae Banyumanik hari jadi Kota Semarang tetep wayangan. Wah, apik lek ngono kuwi bergas. Ya, Ya matur nuwun karo warga masyarakat Semarang ya Bu Kesi. Iki malah rada kerep sowan ning Semarang sok tanggal 10 ana Kali Pancur ngalian Semarang
terus tanggal 24 Mei ana ing Bulusan Tembalang Semarang meneh. Matur nuwun karo para kadang-kadang sedaya kemawon. Ya, monggo langgamipun Bu Sukesi Rahayu. Jiwate yen anggegen lendi anjinjit alise sak selebe wane lenjer kuning nang sen mahake sinawang yen ngujiwat pemikir tan kumat kaya arep nekat suwe-suwe tamat prasasat anggayo jimat yen tengah mangresaku kaya wis sumandheng Hamung tansah tak lalekke nanging terus Nadyanto wis dudu bocah enom meneh parandene Bukesi suarane isih ungkul kaya ngono ya, Mak. Ora mung suarane sing sik utuh, sarirane ya isih padhet kaya mengkono. Ya. Rumangsaku umure saya tambah kok malah saya enom ya, Nduk. Terima Bukesi. kasih, terima kasih. Kaya ngono kuwi. Ada parian Pak Dalang, Apa? ikan bandeng gurih rasanya. Cakep. Pak Cahya yang ganteng, Abu Kesi yang punya. Iya. Ikan bandeng dibawa ke Kemuning. Pak Cahyo ganteng senengane neng Sunan Kuning. Malah elek. Ngopo kono wis tutup kok saiki ora. Aman pokoke iki. Apik ngono kuwi bergas. Pancen ya Bukesi iki nggumun aku. Umume yen piyayi saya tambah umure lak mesti saya kendu ning Bukesi iki pancen ngibarate srengenge iki jam 12 awan kae kok. Dadi sik panas-panase kae. Wah, tenan. Tenan mergo ya perawatane ya ora keri, ya to. Endi sing jenenge sekrap, endi sing jenenge facial, pengencangan nggen apa ngisore mripat kuwi ya digatekake men ora dadi kendu kaya ngono. Iya, penting kaya ngono.
Mula nadyanto asline nuwun sewu piyayine iki ireng ning gandeng dipoles pinter perawatan saiki dadi putih. Mula aku ya nyonto karo wong Arab, wong lanang Arab yen ngundang bojone wedok, "Hai Humairah." Tegese istriku yang putih kemerah-merahan. Tegese ya Humairah. Dadi yen bojone iki ayu putih ngene kudu ya Humairah. Upama ireng ya tetep ya Humairah. Aja nganti peh ireng diundang ya Hajar Aswad ki aja. Ora entuk kaya ngono kuwi. Bagus. Makasih. Telaske, Bu. Ayo. Wekesan bebutanku sembah nuwun. Ya, ana dawuh, Nduk. Ya piye, Mak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maaf, Mas Cahyo Kuntadi dari Pak Yatno, Forum LPMK Kecamatan Banyumanik. Request lagu pepiling di acara Limbuan. Ditujukan untuk seluruh pengurus Forum LPMK Banyumanik agar selalu ingat dan bersyukur kepada Sang Maha Pencipta. Matur nuwun, wassalam. Ya diaturake. Isih ana isih. Sugeng dalu Ki Cahyo niki kula Dimas Setiawan. Lah iki genah penggemar sinden. Lenong lek pengen kowe selamat lahir batin karo Dimas ae lho. Kare milih Dimas Setiawan apa Dimas Larso. Malah edan ora. Kirim salam kagem sedulur kula ajeng nyuwun lagu Pujaningsih Lestari. Apa neh iki Serat Penjajah apa iki? Apa tuh iki? Semoga kota Semarang dan Madangkara selalu jaya di udara. Kaya radio ya to, Mas. Ya, blarak disampirke Madangkara tetep oke. Ya, nggih. Ya iki pepiling dhisik diaturake pamundhut saka pepundenmu Bapak Yatno. Ya. Nyuwun bawanipun cobi Raka Mas Joko rumiyin. Ha ya, men ngaturake. Ha. Bawanipun Dandang Gula pepiling. Ya, Monggo Mas Joko. Wasitoti saking prawinases ngelingono wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi
cagak agama pakartikang luhur ngetoken tumindak mungkar yakti urip ayem tentrem lahir batin bekjo donya matur sembah nuwun Mas Joko men kena dipirsani merga iki panggunge gamelan karo sinden lak meh sejajar terus men jumeneng antarane sapa Mbak Dian Munasira kelawan Mbak Nazwa wah iya coba men jumeneng aturake pepiling ya Mak kaya ngono kuwi yo diaturake karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata monggo ca pepiling dados
makasih Mbak Nazwa karo Mbak Dian Munasiroh. Ha iya. Saiki karo Mbak Dian aja macem-macem. Nasibe sinden 6 iki ning tangane Mbak Dian. Ayo. Tenan. Tak golekne koordinator sing pancen kejem tenan. Aja karo sinden karo bojone ya kejem. Njaluk nang dhuwur terus. Ayo. Omahe tingkat. Turune ning kamar dhuwur. Ya. Makasih Mbak Dian. Ini adalah koordinator Sinden Madangkara. Ya, wis dikrarke bareng karo ulang tahun engko. Deke bareng jam 12 engko ulang tahun. Ya. Alhamdulillah. Ya, ngono kuwi apik. Bergas. Pokoke pilihan Mbak Dian sapa wae sinden sing ketoke pas melu Madangkara sing nemtokke sampean. Mbok sampean golek sinden tuwek-tuwek aku ora protes wis to. Ayo. Terima kasih luar biasa. Yo saiki genti gendo Okvalica. Ya, mau sore ana Gambyong Parianom. Iki jurusane iki tari, malah nembe wae lulus menjadi sarjana seni. Ya saka isi Surakarta. Yen kowe sok nonton ning YouTube ngono kae anggere ana drama tari utawa drama wayang pemeran Dewi Rekian Sinta utawa Pergiwa ya iki cae. Ya. Dadi Dewi Sinta. Dasa mukane aku dasa mukane. Tak colong kowe Sinta, tak colong. Apa kira-kira ora ngerti marang gedhening katresnanku? Nadyanto aku dhewe ngerti lamun untuk katresnan iki kanugrahan saka Gusti sing diparingake marang titah sing menungso ora bisa nampik milih. Ning tumraping Dasamuka luwih gampang tresnane mung wadon 1000 tinimbang nglalekake siji sing wis nggegem jantungku. Lolo ya ben berdiri sik coba kaya apa men ketok iki lho penari handal. Ya. Ya Mas Dwi ya. dikumpliti. Dadi wong lanang iki senenge malah semu kurang ngono kuwi. Ngono kuwi. Nuwun sewu, wong wedok ki nduk, Pak.
Lek nuwun sewu ngangge sandangan sing sarwa mepet-mepet ngono kae. Wong lanang malah wis bosen suwi-suwi. Ning lek kaya wong wedok sampean ngangge jarik wiron kaya ngene iki, sampean mlaku ngidul ya, terus enek angin kok kidul, terus akhire jarikmu wiron iki kenek angin, terus kentolmu ketok mak lap. Wong lanang wis njilingi ngono kuwi, Nduk, tenan. Iya, Masalahnya kentolku anu Pak. Apa? Gudi. Masa iya tetep tertarik to karo kentolku. Lho sing digoleki ya sing gedhi-gedhi ngene. Piye carane ndupak sing lanang ndang modar ngono lho maksude. Ah iya malah kaya ngono kuwi. Iki wis lulus ya, Nduk ya. Nggih, alhamdulillah. Selamat sarjana seni. Selanjutnya mau kemana, mau apa? Rabi. Loh, ureng no, jesik. Ora kesusu rabi to? Mboten. Apa? Penake apa, Mas? Lho. Apa cita-citamu bar iki arep S2 apa arep ngopo? Insyaallah badhe S2, Pak. Jurusane? Pangestunipun. Jurusane? Napa nggih? Seni rupa. Mesin, Pak. Mesin. Oh iya, mesinnya jahit eglek ngono kae. Ya wis dadi apa wae, sing penting sekolahe kudu dirampungne. Dadi seorang wanita ketika cecunduk ngelmu akan sangat dihormati oleh siapapun. Nggih. Apa nek kaya sampeyan bocah ayu, lahir batin, suarane apik, len joget ya apik. Ngono ki wis to arep milih model wong lanang piye wae bisa. Ya, temenanan ngono kuwi, Nduk. Mula ya sampean gandeng duwe rupa ayu, tak ngibarate kaya gedhang sing wis suluh kae, aja nganti dipangan codot-codot sing ra tanggung jawab. Ngono kuwi. Kayak siapa itu, Pak? Ya sekitar kene lah codot iki, sekitar kene lah codot iki. Oh. Ah iya ngono kuwi. Iki lho Nduk ana pamundhut ya kuwi Lestari. Iki saka penggemar sinden Madangkara Mas Dimas Setiawan diaturake kek sore le rawuh. Wah ya kaya apa nggih. Okvalica nggih. Monggo Cah dipun aturaken Lestari muga-muga tali silaturahim kerukunan warga masyarakat Banyumanik Kota Semarang tetep lestari sepanjang masa. Amin. Monggo Lestari jajos.
tangan untuk Okvalisa. Terima kasih. Ya. Mumpung isih anget tegese pisan gawe iki pinong ceria iki ben jaran pisan. Bae lek mun jaran iki wis kondang tekan kene nong. Nalika sore mau bapak-bapak panitia winong sing sok jaran niku nggih tumut-tumut. Kaya apa? Tak tang tak dang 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 dang. Oke, berpacu dalam melodi. Yo. Lare niki jurusanipun mboten kok teng Karawitan isi Surakarta ning malah wonten ing kampus UNS Solo. Iya, Pak. Sastra ki, Nduk. Bocah sastra. Ning parandene ya kuwi seneng karo budaya, dasare ya putrane dalang saka Laladan Tulungagung dibuang neng Solo. Iya. Kasarane ngono kuwi tegese sampean kon prihatin kon sinau mula dibuang neng Solo ora kon penak ning kon rekoso menuju kenikmatamu yang akan datang ngono lho iki diomongi wong tuwa cocok ora ngono nggih cocok iya wis tak pujekke muga-muga sukses apa kang panjang kamu sok entuk jodoh ya bener-bener priya sing tanggung jawab lahir batin ya soleh temenanan iso nuntun marang kowe marang tentreme lahir tekan batin slametin donya tekan akhir amin aja nyenengi wong sing wis duwe bojo ngono ya niku Pak ngono kuwi pokoke kudu ngerti wates-watese eman-eman ayumu nduk kaya ngono kuwi iya ayo dhek malah joget-joget mbuh kurban apa piye ora ngerti ya kok ya Allah pun lah Pak kula masa galone pun telas kok oh iya bener dadi kahanan iki lamun to peteng dedet lalimengan peteng banget nduk wis to tegese lak ngibarte jam 12 engko jam 1 jam 2 3 4 5 srengenge ndang jedul nasibmu menjadi semakin padang jinglang cerah merekah bagaikan penuh barokah amin kaya ngono kuwi ndongak ning rangke kata-kata ngene ya angel lho nok ora. Nggih, matur nuwun nggih Pak, pangestunipun. Ya, sami-sami. Ya ngono kuwi. Ya diaturake coba kaya apa? Dibawani, Nduk, kaya biasane, Nduk. Ayo. Napa niki, Pak? Ngono no. Ayo, nggih. Nano, piye? Nek niki bawa nggih. Bawa, iki asli bawa iki. Ayo. Nggih. Yes. A1 ya. Jaranan dangdut kreasi
persiapan sak ramban dangdut kedua Jaranke bersama Winong Nawangsih. Oke, kecos. Hei. Awas. yang meriah untuk Winong Nawangsih. Wah, jaran tenan. Oh iya. Iki ndang takon mandek lek ora arep gulung karo uduk dhek ngendi. Ayo, terima kasih. Luar biasa nggih. Bu Kesi, mumpung iki spesial untuk Mbak Dian Munasirah, kira-kira matur apa?
Untuk adikku Dian Munasiroh, ayo kita berdiri bentar. Ini ada kado spesial buat Dian Munasiroh karena hari ini tepat ulang tahun yang ke-26 dan dia dinobatkan sebagai asisten pribadi Bu Kesi, koordinator Sinden Madangkara. Untuk itu, kue ulang tahun Dian Munasiroh, lagunya yuk. Selamat ulang, happy birthday. Yuk. Ayo Pak, ayo Pak. Ayo lo Pak Winong. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Sudah. Dian, ayo silakan ini dikempus. Ngerti lah dikempus? Iya naik. Nah, mana itu Arka? Itu anaknya Arka ini anak ini, putra nih Mbak Dian. Ayo. Dian, selamat ulang tahun yang ke-26. Nggih, matur nuwun, Bu. Semoga kamu diberikan panjang umur, sehat, murah rezeki, hidup yang berkah, keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Dan semoga Dian kuat dan betah menjadi asisten Bu Kesi sampai Bu Kesi tuwek nanti. Amin. Sekarang Dongaaken enggal gadah momongan nggih, Bu. siapa? Kowe? Kula nggih dongakne. Tenan kowe pengen duwe anak? Nggih pengen no. Iya Mas Gapo. Dadi sesuk sampean yen mulih tanggapan aja lali. Kerja keras Disebut. kuwi kebetulan. Kerja keras. Mergo aku ngerti yen Dian itu seorang wanita yang sangat luar biasa. Ya, kekarepane. Oke Yan, sekarang silakan dikempus. Bismillahirrahmanirrahim. Hore! Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih matur nuwun Bu Kesi, Pak Yoyo. Nggih. Katresnanipun kalih kula. Nggih, ning enek syaraté lho. Napa? Tradisi kok Madangkara lek pas ulang tahun wayangan sesuk mulih njajakne wong sak rombongan. Ngapunten kula mengke bablasan. Bablasan? Boten sareng rombongan nggih. Wah, iya keparat kowe ora. Malah tombok sampun Pak Cahyo Nggih, Dian. panjang umur, Nggih, sehat matur nuwun barokah ya. Yan. Ya, salim. Nggih, nggih.